Ting tak tung tung tak tung der dang tak tung tak tung der. Nah, yep pisan koyo sapa ora iki bakale. Kene. Bubrai. Jangkut tung tak tung der. Jangkut tung tak. Piye to? Ceklek-ceklekane gulu kok angel men mangsaku. Dang tak tak tung dak tak tung nah yuk ya bendal tak tung dak tung es kena yuk menyembah lurah iki John lereno sik. Weh, kok kowe kuwi mengke. Lereno sik, kene ngerokokan kene. Nang sak nyuk lu. Bakar telong kok bengi kowe. Piye? Gesek kowe ya wis iso. Ya kuwi lho, Jon. Ki piye dhewe iki? Penyelok kek meneh ae. Lah 20 kuwi lho, Ndol. Marai iki. Piye lho, Jon? Wong dinane nyelocet kok. Ki aku wis panggah kudu nang ngene ae. Piye, Jal? Kowe kerasukan Inul Daratista kira-kira. Nah, iki semiko kudu demen aku ki. Ki piye iki? Lon, sesuk suwek mesti kedandapan. Mesti urung sinau blas babakan nayup. Biyen nek suwek paling yo bagian mburi korah-korah lho dek. Aja genjang. Kowe mesti perisi apal kendangane. Aku tak ning mburimu ae. Engko lek kleru ya elingno lho, gese. Tak tung sikile ngene lho. Tung der. Kaya ngene, tangane ngene. Gese iki ke selendang. Ngono lho. Tung der. Tapi tangannya kok panggah ngene to, Dol. Kowe dek iki piye to? Lah aku dingi yo ngene. Wes. Lah, Ngene. nunggu panggah ngono ae kok. Sing kudu dibelajari ngene iki lho. Gulu ceklek-ceklek kuwi. Ceklek-ceklekane iki lho. Kuwi wangel remangsaku ki, Dol. Lek kuwi aku wis belajar, Jon. Ora sepiro angel, wis angel iki no. Ngono kuwi sing angel. Lah iya kuwi. Gulu nyeklek-nyeklek ngono lho. Kayak men ke pirang tahun ya belajar kok iso koyo ngono. Lu ket koteng wis. Nah, yo kok. Lah kayak bocah ae Jon suwek. Masuk bareng sikile ngene iki. Gue iki ngelentang mburi piye? Bener apa salah? Kudu ngebur ae iki. Tung tak tung der tung der tung tak tung tak tung der Asai Pak De. Kok mandek kendangan, Bung? lagi. Kowe apa ngerti aturane lho? Aturan apa pokoke ndapleng ngene wis. Ndak ya 20 to, Dol. Iya. Kowe ser belajar to? Iya no, apa kowe de sing iso iki? Aku yo pengen iso to. 20. Parondan. Iya ya beres. 20 piye lho? 20 wong aku dek ingin belajar ki ya 20. Oh ngene-ngene kok 20.000 lho. Enek aturane. Kabeh ki sarwa enek pakeme. Ngene kuwi enek pakeme. Yo. Ki piye neh? Ini kan selendang. Oh, Dadi ki ngawek campur selendang 20.000. 20. Ini Kok ngendi aku rong lebati lho Jon iki mengke. Es pura payu bese. Aman ndak 20.000 lho. Wak.
Ora duwe aku 20.000 saiki. Rasa iki ya ora apa-apa. Sing penting wis deal ngono lho. Oleh diutang to? Oleh. Paron pokoknya. Iya ya. Ya wes. Yo tokno aku. Kowe mburi ndol. Piye? Tak tung tung tak tung tung gler tung tak tung gleng tung tak tung sikil ngene. Gler. Kilo tung tak tung deng. Tangan ngene lho gese. Nah, iki kaya nyekel ngono lho. Lah kowe iki ki rodok rene lho, Mak. Cek terus. Ngono lho. Kayak ngene iki. Awake jejeg. Ikine karo lek begitu tanganmu nang ngarep kowe langsung ngene. Ngene. Tapoke tangan Yo. kuil-kuil ini. Ora, ya meneng. Piye? Lek wis ngene iki wis meneng karo sirahe gila-gilo. Ngono lho. Ya wis jale. Tung tung tak tung der glung tung tak tung der tung tak tung tak tung gler tung tak tung gler. Lah kuwi. Nyapa kowe kok ngono iki? Lah ngene kok panggil 20.000 yo lho. Tung gler tung gler tung tak tung gler tung tak tung tak Dia karo minum to. Weh, iya lho. Ku melu ae kowe iki. Lho piye yo karo aku iki. Minum apa? Ambek ya ora ngono-ngono ritek to. Ora to, Ndang, saiki. Ki opo iso kilo-kilo gede-gede ngono kae yo. Wis macak edan lho kok. Ah ya edan tenan kuwi, wegah aku lak melu edan. 20.000 kok kon edan. Ya wis, lek ora 20.000 sak bentel wae. Pokoke nang godhong turine lho. Ramban. Iya no. Iya. Lah larang rambane lho. Larang rambane lho karo lagi juket ngene-ngene. Wegah mana aku ramban kok kae. Wegah. Ngene-ngene kek kok ngene edan 20.000 bayar. Engko bengi suwek kudu kok setanin neh. Ben melu les tenan lho. Gese 20.000 lho, Ndol. Ya lumayan kena gitu kuramban lho. Lah iya. Kayak men gitu man. Tuku wedhus ya ranjang dicukuk. Ngene malah rugi ngrambani neh. Ngono lho belajar nayop lho seijir. Padakane kancane. Wong ngene iki meng tak ewangi golek kuramban iki. Awan ke mang lho, Pak. Teko saiki ya urung teko lho kayak men karo gembas ya. Ya. Iya lho. Dek ngene kok kon bayar 20.000 iki pirang menit le latihan? Gese ya kudu sak isone lho, Wak. 20.000 iki. Iya no. Lah terus sing aku kok latih dhewe piye? Ya engko pre disempurnane karo kayak men. Ben disempurnane karo kayak Sing men. tuil-tuil tangane tuil-tuil ndi. Heeh. Kayak karo aku kan sik bingung. Karo ngene-ngene dhewe iki. Kayak kowe emang golek ramban apa ora? Tenang ae lho. Tak bruk ning gone Mehmet kono lho rambane. Gese pre sak bentel. Alah sak cilik sak prangkul cilik. Godhong randu lho gese. Lah ngono ki apa ya jangkep lek 20.000. Alah lho wong aku mek kok kon ngene-ngene arep njaluk ramban sebentel. Neng pasar suket 20.000 sakmene lho. Pasar suket. Lah aku lho mek sedilut ngene-ngene kok belajari ngene-ngene apa geleng-geleng karo tangan ngene piye? Kendang ana dingi kae kendangi piye jale? Yo, kendangi. Wong mek ngene-ngene. Lah kok ngene-ngene lho karo geleng-geleng ngene ramban sebentel sakmene lho. Cukup pisan. Titik ae Bangga rugi. Lah ada ya 20.000 bayar. Engko bayarane no nang kayak men. alah kayak men ku tak ijoli es ae tak kei es ae
Kowe iki lho, urunan 20.000 lho kok abot men lho. Gese iki pengeluaran iki neng neh lho bakale. Apa neh? Gese lek becake pra ya urusane dhewe kok. Kowe lek arep ndablek karepmu. Pokoknya cah-cah ki wis sepakat kabeh. Padha arep tuku seragam. Kowe arep gawe ngono ya karepmu lho. Gese seragam iki neng tulisane Langen Tayub. Kampung Tiwul ngono. Seragam piro ngono iki? Bapakmu lho sampe rokok kurang mampu. Ya nyato 50. Larang Ram. 150 ke kaos patute. Gatek lho. Piye lho kok iso kaos ki? Bermerek. Gatek kok kulon kono lho. Apa badhe kok kulon barang ibah jendak benau. Kowe iki lah kendangan ae Panggan. Nanti yo belajar iki, Bon. 150 Jon. Iya no. Genep ora duit iki. Iki loro telu papat limo 100 siro lu pat mo genep Pak nih 153 Tuh, adek koyo ngono jebule dhuwitmu. walah iki yo duit es lho Jon gese iki Kene. yo weh ojo ra sida ledhi kowe ngongkon gawane ramban kan ki apa kae rambane kon nggih mangan memet kono 4 mon 6 7 8 9 10 11 Iki aku, 12 13 15 Masih dolah lambi yo kowe lek gak min rene sementara ngenteni kek meneh. Ojo ngendang, kepenaan ora gelem bayar 20 kok. Iya. Oh yo ngono kan. Lah iya aja Oh diwarai. iya, oke. hitungane ram karo kanca Lah ke lho, kek men teko ke lho. Iya, Cak. lha ya piye lho Dik kowe layangan buntutan ubet-ubetan bola ngono ya abang pisan bolae Esuk awan ning omah wis ora krasan. Kaluyuran anggoleki sing tak sayang. Mubeng mider anggonku goleki. Ora krasa esuk awan nganti bengi. Eman yen nganti liya kang nyai. Yo rene kowe. Ayo to, Wak. Sakrakan atiku tansah kepranan. Berat banget. Kita yo melu to. bayar apa ora Lah bayar cari jerbasuki iki tetep mawa be. aku lan duit lho ngono ki Duit utang kena. Sing penting iki beres. Lah ketok bocah-bocah bodoh pinter. Sik kowe iki arep dadi piye lek batur bodoh iso kira iso. Nek ya dadi tolah-tolo Gus iki. yo ora duit lho Kak Oleh ra duit saiki nek panggah bayar. anu ya aku ora bayar tak panggah melu ning gese kowe engko nang aku tak kei es ae yo Wah, ngono ya ora apa-apa ki ya tangen aku. ya tak kei es yo Yo ora es apa-apa. loro gese seragame lek urunan apa 150 170. Piro le ngomong, Jot? Opera 150 dek ngimbah lemu muni. 170. Masa lah. Piye? Tibake 150 gese aku nggo duit lek 150 170 ke sak blangkone lho gese. Ora mingkur seragam tok. Iki- Lek seragam tok cak ya 150. Masalahe nganggo blangkon. kudu gawe blangkon. Ya mesti wong jenenge adat Jawa, seni Jawa iki kudu blangkon. Kudu gawe blangkon. Nambah biaya. iki lho Blangkonmu ukuran piro? Wah, lu Jan. Tak ukuran 8 Mbah rek Mbah. Heeh, ora apa-apa. Lek kuwi 8,5 paling. Wong gedhe kuwi titik.
Iya. Oh. Ya ora apa-apa. Iki aku bayari seragam tok 150. Oh. Blangkone aku arep milih Mbah Mul. Gak mau tuku. Lah kok ukurannya apa padha? Lek karo nek Mbah Mul. Alah aku lek kurang gedhi tak guntinge titik ngono ae. Oh, alah yo sakelar ngirit aku wis ora apa-apa lah. Ya piye bocah akeh iki ngono lho. Enek sing ngono ya ora apa-apa sing penting hadir lek tiap latihan. Wes ayo, Wak. Gak sak wengi yo. yo. Ya wis ora Kowe apa-apa. asli es. Heeh, ya wis ayo kita pedot. Kene baris kene kita latih sing anu. Lek dilatih sing tenanan gendang iso. Iki sebabe meh BCA lho. Lek ngantek waktu BCA karo bodho iso aku isin gurune. Ngono lho. Ya. Tenanan sing Gancang anu. kanan. Wes arene lho. Ah. Berhitung. 1, 2. 3. Oke. Saiki persiapan mulai dadi ben ketara anu seragam ngene delok tangane nyekel sampur ngene iki. Ngene dhisik kabeh lah. Kurang ngomong Lah lek wis ngono, lek wis ngono iki ngene iki ya, plek. Ha. Jajal. Ngene lho, jajal gini. Iki jempole kudu enak ngene. Oh. Ha. Sik tasik detakno kono geni sojo ganggu, geni so konsentrasi. Kono dekat kono. Ya, ngono kayak terus. Ki ngene iki plek, lagi tangan sito kiwa ki plek ngene genten tekan ngene. Plek. Nah, wis siap ya. Wis. Kuwi aja kaya wong Ngene lho. ngene. Ya. Dadi ora kanggo. Sing tengen, Wak. Iki lho kene sing nemplek iki tengen, kono kuwi sing kono kuwi ngene. Sing nemplek kiwa, iki ora kaya nyater. Oh, ngene lho polos. Ah, ngene polos. Jadi acungan jempol ngene. Heeh, ya wis. Iki ora usah ya ora apa-apa lho. Oh, ya sikit tukutupan. Ya wis. Didelok kabeh. Tak tu drang tak tu tang tang den den tang den ketak den tang den tang den tang trung ketak den tang dung tang dung tang trung tang dung tang dung tang trung dang trung ding dang trung ding dang trung ding dang tang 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 tak di nong rak di nong tak di nong tin tak di nong treng di nong lang tak tung ja gendun dang tak tung ja gendun dang tak tung ja gendun dang terus tak di nong dang di nong deng tak kedet ding tak di nong dang di nong deng tak du tang dung tang dung tang dung dah gendul tang tak gentung gendong tang gending dun tang kleng dun tang kleng dang trung ding dang trung ding dang trung dang tak di nong kedak di nong dang di nong deng tak geding tak di nong treng di nong dung tarik iki tangane gebyar lho aja gegem ngene ha Gegem piye? kaya wajotosan gelut to partayup Latih wis sabar aja. wis to diwaring ngene gendang iso kate angel men bocah ki bedatok Latih kok. Getak-getak. Latih wis sabar. kancamu kuwi dia latih penak kaya kowe bedatok angel ngono kuwi Wong latih aja getak-getak. lah piye diomong nyatu angel Berature urunan iki aku ya urunan aja menyalahne. Iso ning gegem ngene iki lho. lah mulane Aja getak-getak. lek wis bayar kelangan duit ki ambil risane ki piye manut to karo pelatih lho kesing Getak-getak. lah ora manut pelatih yo panggah gedher nggo Yo aja getak-getak. ya wis rata getak jajal biarno lah Lah kok nyalo malah guyu kowe? Kok malah kok guyu kowe? sate bocah lek goblok dhewe Sik. Wis iki nyapa iki? Lah aku diguyu-guyu ae malah. Untangan kok ngebiar ini malah diguyu-guyu. ya tuh kok nyaruk barang sing reneng kayak ngene iki Ya guyu ae. Guyu ngapa? Wong guyu. Ya kok kok kira suster atau Ya kok guyu kowe? Sik. kok kira suster Itu sudah arep golek ayo tak kowe iki. ayo nesu tak lateni kowe ayo kicir kene ayo sak ayo ya yo drang tak gendrung drang wah
Dah, kalah kowe wis. Ya, Kalah kowe. Kalah. Tahu. Yang penting mangga bayaran. Kalah kowe. Kalah. Aturan iki ngono lho. Kalah. Bisa aku sing ngalah ora kok ateges kalah. Sing penting ngajen lurah. Lah kalau gembos teko kalau. Seragam. Kalau gembos teko kalau. Iya, Bos. Kudu seragam kowe. Jadi kok seragam iso dienggo nggon tayub. Padahal kalah lho kuwi ki wis tak kalah lho. Ngajak dikan dhisik. Judike sik sak ubengan. Karek bagamu sing urung. Liyane sebetulnya dikat dhisik. Ora lho Mbah, aku ora tok enteni iki piye lho ki Mang? Ngenteni kowe ya ora les sak ubengan. Lah lah. Lah iki wis pirang-pirang ubengan to. Gek sing kae kaku ora tak cepet ya dhisik atune rendang iso. Untung saiki wis pinter dhek. Kowe lho. Ya wong setia kawan to paling. Lah iya lah saiki wis pinter. Korban 30.000 di sisa. Iki karek aku dhewe berarti ki sing ngurung. Iya. Kek terus piye Ya modele? nerokne kowe ning kono kowe tak latih dhewe iki tak kene. Tangan don tang kling tak tin tino tangan don tang kling dang klung den Ngene modele. dang klung dang tak tino ki dilaki ting tang dino ki tak kecet ki tak cintong ki dilaki tak kutu tang doli ki tang la ketung tak tung tang dino tang tung tang tak kentang tung tak Kesere dikandani karo Jono Apa kuwi ki? urunan Yo ora ngerti aku balik ngono ki. gawe tuku seragam sak blangkone Wah, urunan barang. Jon, hei, iki piye karepe iki? Urunan-urunan apa? Urunan 170. Ya tuku seragam. Wis sepakat lho Bos kabeh. Iki kabeh ya setuju pisan. Sak blangkone. Ora kabeh ya setuju pisan nggih. Wes kabeh wes. Wah, iya. Kek. Iya. Piro jen nggih? 170. Duitku ki enek 150 kilo karek iki tok ki lho. Iki gambar apa iki? Lho gambar wong wedok karek iki tok lho, Jon. 11.500 ngono. Ya iya lah kok 170 ki tambahin kok isih adoh. Ya ora saiki ra apa-apa, Bos. Duwi Ya dadak to jenenge iki. Piye? Ngene 20.000. kon bayar. Nah, kowe duwe dhuwit ngono lho. Kene sing dak iki. Rambane kan piye terusan? Lah kok dijaluk rambat Duwe ae. Lah kowe duwe dhuwit kok. Kek rambane kon memet kono. Rambane kono nulis meh. Ajar dol kok meneng ae lho. bayar wak sobat. Bayar kowe. Iki nyilih aku 20.000 mang. Kowe sing 10, kowe 10. Pas to. Bayar pokoke. Lah kowe bayar aku 20.000. Bayar apa iki? Nyilih 20.000 kowe rek. Pokoke bayar kowe. Pokok bayar. Bayar apa? Latihan. Berarti sing dek iki bendol ra duwe utang kowe iki. Lah iya iki mang wis 20.000 kowe 10 bendera 10. Sepok karo ramban. Yo, kowe kapan 20.000 balekno lho? Yo kapan-kapan yo, Ndel. Balekno pokoke. Iya. Bane kok apik-apik men iki, Bos? Sardian lho. Wah, Bos iki arep nukokne bane anakku iki, Bos. Gampang kok. Kok iso malih anu ban iki lho. Piro ngene iki? Wis tak wis iki.